sakjroning winarah ae dhewe. Pinter berarti awakmu. Pinter apa diomongi panitia lho goblok. Lah nek wong nek ora pinter mbok yo rasah keminter. Lah nyapa? Lah sakniki nuwun sewu tak bedheki sithike kowe mesti gak iso. Pak Eko tak bedheki yo mesti gak iso. Lah kok iso, Pak? Kewan sak donya ki sing gedhe dhewe apa? Gajah gendang. Alah keminter. Keminter Pak Eko siswi. Gajah. Kewan sak donya sing gedhe dhewe apa, Cil? Gajah meteng. Salah metenge karo pakmu. Aku ora bedhek. Tapi salah. Apa Pak Eko? Jerapah. Kewan ning donya sing paling gedhe dhewe sak donya. Jerapah. Salah. Sapa, Pak? Katok. Katok. Kewan ning donya iki kabeh gedhe dhewe. Sampeyan apa ta sing gedhekne? Kewan kabeh sak donya gedhe dhewe, Dik. Apa tau mbok sudati mbok sebul gedhe dhewe ngono? Maksudnya ki sing gedhe dhewe ki sing gedhe. Sing ngomong sapa? Ya ampun cah goblok kowe iki. Lah kewan sing paling dhuwur dhewe apa? Kewan sing paling dhuwur dhewe ya enek to. Apa? Jerapah. Jerapah kurang dhuwur. Unta. Unta diengkulmu kowe. Unta menek tower. Tower nyikmu iki apa kowe? Lah kewan apa sing dhuwur dhewe? Tinggi. Dhuwur kowe. Jenenge tinggi kok. Ireng meneng. Apa? Tumo. Salah. Loh. Tumo ireng meneng. Salah. Jerapah menek tower. Salah. Ireng meneng apa? Garo katok aku. Apa Pak Eko? Ndak ro apa. Salah. Katok. Katok. Son. Yo keder kok, Pak. Lah tapi kan meneng neng kono Kok ae. kewane nyapa biayaan teko son iki lho. Lah kewane kulaan son. Ireng putih jemek. Son. Ireng putih jemek anu. Jenang. Gitu. Apa? Lek lencung. Oh, rumah sakit. Mudune alon munggahe cepet. Jerapah menek tower. Salah. Mudune alon munggah cepet. Mudune alon munggahe cepet. Menek kambil. Salah. Apa kuwi? Umbel. Lah kok iso? Umbel diserot serut. Mudune alon. Alon nak ternyata nak diserot serut cepet. Oh iya. Lah apa kok serat ora kok untal wis. Wis parek kok mangan telek lencung. Pak iki lho, dalam rangka bersih desa, Mas. Nggih. Sedidik kathah awake dhewe ya kudu caos napa patuladan. Leres. Kata-kata mutiara dari orang tua dulu bersih Nggih. desa ki napa? Bersih desa paling tidak ngresiki jiwane lahir lan batine batine. supaya ora ana suker sakit, Ya. adoh saka memolo, adoh Wis. saka bilahi, caketa ing kabahagiaan lan kamulyan. Tetep, Pak. Tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Didongakne masyarakat kene akeh rezekine slamet donya lan akhirat. Amin. Wis. Nah, warga masyarakat mriki pun sah dikandani, wong Wis, mriki hebat cong. kok. Kene iki Pembangunan maju, perekonomian maju. Ngono lho, Dik. Lah iya to. Nek ning desa ki sing diutamake apa, Mas? Lanang wedok ben iso meteng Lah nek ning bariyane piye ora diutamake ya? pateni. Oh iya apa ya kabeh iki diutamakne bos ora enek sing kudu diutamakne itu ndak ada. Sing diutamakne kebersihan. Dan kerukunan. Kerukunan kebersihan itu yang paling utama. Perekonomian ya penting, Ya. mulane wong urip kudu gelem usaha. Usaha. Ngono lho. Sampeyan ndalang ya ndalang usaha nggae TV gede. Ya ora? Ya. Sampean dalang duwe usaha televisi. Oh iya. Percil, dalang duwe usaha nyopet. Nyopet jempolmu. Kowe apa tuh usahamu apa ora? Gacok calmu. Usahamu apa? Nggae kotak njiki lho. Usahaku. Oh, cekel polisi kowe nggo cotak njiki. Lah nyapa to? Lah ini penyakit masyarakat pekat lho. Lah nyapa? Ya dicekel to karo Pak Polisi wong kuwi anu ki penyakit masyarakat yang carane harus piye, dibilang. Pak? Ampre gak dicekel polisi takon aku. Lah mosok njiki. Njiki gak cekel polisi takon aku. Carane piye, Pak? Polisine jak njiki. Lah, kowe iki koclok ya apa enek kowe. Ya ora mungkin kan dicekel. Ngono lho, Bos. Jadi Iya. yang utama itu kerukunan. Sing Soleh keloro bersih. usaha ya Usaha penting. ya penting. Tapi kula usaha nek Pak Eko kan duwe usaha televisi. Ya. Aku usaha mebel bangkrut, Dik. Lah nyapa to, Pak? Aku kan gawe kasur, gawe bantal ngono kuwi to. Ah. Aku kulaan kapuk ning daerah kono Pucang Laban. Iya, iya. Kulaan kapuk randu lho, Dik, Iya, Bandung iya, gawe toh. kasur lho. Heeh. Kapuk randu tak tuku, tak tumpakno truk. Lali ra tak kei terpal. Terus Aku tak gawa ning Ngawi liwat Trenggalek. Munggah terak angin kapuk mudal kabeh. Wong sing Akhirnya- numpak motor ning mburi ku lho rupane ngantek kaya Anoman. akhirnya piye, Pak? Akhirnya aku duwe akal, wah nek ngene carane aku engko ya
aku bangkrut. Bangkrut. Akhirnya tuku kulaan kapuk neh tak tumpakno truk, tak tutupi anu apa ki jenenge? Terpal. Bener kuwi san. Ora terak angin, Dik. Akhirnya Tapi kudanan. Kapuk sak truk lho perkara udan iki malah dadi sak kepel. kaya tuman Ora usah bakal. ora usah usaha. Lah nek kowe apa usahamu? Aku sembarang usaha tak lakoni. Apa contoh? Contone lek sing pertama mbiyen nggih bandosa. Lah iki lho. Trebelo niku lho ndamel. Percil usaha dadi trebelo. Trebelo teng Banyuwangi. 3 dina langsung pedhot bos ora iso tuku kayu neh aku. Sebabnya apa? Lah piye? Senen. Pasrah-pasrah. Oh. Bar ngetoki kayu. Ngetoki kayu tak pasrahi. Oh. Tak kotak Selasa. Oh. Lah Rebo tak plitur. Oh. Dadi kotakan Kemis mbok mati. Ya malah apik nggih berarti. mboke dhewe nggih ibuke Iya, dhewe. tak kei mbok. Berarti ya kowe usaha terbelo karo anu mbokmu mbok katutne. Ora, Pak, mangane ora mati tak pateni, Pak. Jangkrik tenan kuwi ancane ya ngono kuwi. Ya jenenge wong usaha apa bae sing penting halal. Sing penting halal. Ora wae dhewe ku usaha terus akhirnya bangkrut iki jangan kita diam. Kita harus terus, Bos. Iya. Kados jenengan ngeten kados kula. Ndagel kok mbiyen kok ora payu, kudu ndagel terus. Oh, iya, Aku iya. sapa wong ning ngarep omah rada rame-rame tak banyoli. Iya ya. Ngarep enek wong rame-rame langsung mbok Banyoli. banyoli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa, Pak. Lah kok mari ngono sing keri-keri rame-rame tak paring lah kok wong ninggal. Ya diguyu. Guyu matamu biyen mindasku kowe Lah wong nek ora bermasyarakat, sosial kemasyarakatan itu sangat penting. Kaya Pokoknya- jenengane Pak nggih. Suyoto. Pak Suyoto bener. Pak Suyoto iki di samping apa kuwi jenenge? Di samping ngopeni warga masyarakate. Nggih. Dek iki yang nggunakake utawa gegem para paugeran-paugeran lawas. Endi? Lho, penjenengane Pak Suyoto iki Pak Kades iki. Wong tangane begar lho. Ngopeni Tangane ket mau ngene ora gegem iki. lho. Kejaba ngopeni wargane dhek yang ngopeni tembung PSK. Oh, Pak Eko, Pak Eko iki marahi rusuh Sampeyan lurah lho. Lurah iso ngejak PSK ya Pak Eko. PSK Pak ki Eko. apa to? Pekerja seks. Komersial no lho. Terus Mbah Lurah terus kon golek ngono. Lah sampean Ya PSK. menawa anak turan mulai dipangan bareng. PSK ki tegese ora kuwi. Lah napa? Kejaba ngegem warga masyarakate kabeh diugemi. Mbah Lurah ki nggunakake tembung PSK. PSK? P kuwi nggunakake tembung pendidikan. Wargane kok aja nganti lengser utawa aja nganti medun le berpendidikan semakin golek tinggi. ngelmu. Oh, golek ilmu. S kuwi S. sehat. Edan. Mbah Lurah ngutamake kesehatane para warga masyarakat. Lho sehat ora kaya kowe loro-loronen. Es. K. K. K ki keadilan. Jadi Mbah Lurah ki ora bedak-bedake warga masyarakate sugih miskin asor dhuwure derajat. Mula tembung PSK ki tetep digegem karo Mbah Lurah. Mulane Pak Piyoto, Pak Kades iki warga masyarakate kabeh dijak WTS. Loh, apa nah kuwi kok So BTS? WTS kucluk. Wanita tuna susila. Mbok senes singkatan. Apa kuwi? Apa? W warek. Oh iya. Di wargane kabeh warek artinya ora ana luwe perekonomian maju. Maju. Oh iya. T tentrem ora enek huru-hara kabeh warga masyarakate guyub rukun apa ki duduk sama rendah berdiri sama tinggi ora gatel kabeh ngadeg karo tinggi. Ora ning ngono lho. Terus WTS. S Oh. kaya Pak Eko mau sehat. Warga masyarakate kabeh sehat-sehat ya toh, gak enek sing setruk toh penontonnya. Layak to masyarakat kene karo Mbah Lurah iki dilumpukne dadekne germo. Loh, Iki lho percil bar loro barang gae. kowe iki omonganmu lho. Lek aku Omongan. PSK nek tujuane. Aku WTS enek tujuane. maksude. Kok germo iki lho. Germo niku gerakan moral. Wah. Iya, iya, apik, apik, apik. Dadi Gerakan tindakan moral yang dalam gerak- arti Lho, gerakan moral iki digerakne kabeh, morale digerakne kabeh, ditekakne endi nggen moral sing kudu sing apik, tetek ning imane. wah. Hebat Ngono lho, Bas. Angel omongan karo lurah ndal bulun iki ya. Ngojo nyepelekne lho iki Pak Eko iki. Kancane ket mau ngelu dasku. Ya, terus ya, Mas, iki. Karepmu lah karepmu. Akeh-akeh sing padha ngersake tembang-tembang. Nggih nggih. Kalih sinten iki kula? Lho karo ibuku Anu, adik-adik Waranggono. Golek anu nang ndekne bidane elek-elek ning kono golek sing rada apik-apik lah. Apane? Wah, bidan tuwek-tuwek Pak saiki Pak ning rumah sakit Pak ana sing nom. Sik to wong gering kok Iki mikir. lara kok iso mikir bidan iki lho. Lah aku mlebu tak omongi, Bu mriki bidane saya napa mboten? Lah kok tekan ada apa Mas? Bidane sing lara kowe apa bidane? Aku lah nek bidan rada ayu ndang cepet waras jane.